Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah selasaning Gusti ingkang hababar kabagyan, katentreman kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya sakula waradene sagung dumadi. Nuwun. Dumateng para alim ulama ingkang hagung kula derek sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundhi-pundi. Nunjingan nulya panjenipun Bapa Juri Ibu Sagini minangka ingkang hamengku gati. Boten kata lumpet dumateng para kadang sesnobdo saking keluarga sandiwara barungan bakti budaya. Ingkang mijil saking tlatah Jati Kulon yang dipun pangertani panjenipun Bapa Bawa Hendra. Ugi para lenggah kakung semawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah titiari kalenggahan partian punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul khitan. Putrawa saking panjenengan hamengku Katin Nunyi Ahmad Adi Wirmansah. Ugi anggenipun samangke-mangke dalu lumampah hitanan wilujeng slamet kali subida nireng sambikala. Enggal pinaringan dengan wangsul malih wonten dampar pulang dadosaken putra ingkang soleh ngabekti sebuah kamilan iguna tumrap nusa bangsa. Titiari kalenggahan partian ugi Bapa Juri Ibu Sagini. Ana tepi adating tanah Plujo badhe nglukar Sukerto putra kalih cacahipun Kang Mijil putri saha kakung. Kapara ingkang pambayun utawi ingkang bajeng. Rina Munawaroh titi lairipun barengi mlethèking surya saking witan. Kang ateges nandhang Sukerto julung wangi utawi julung kembang. Minggahing putra kalih cacahipun nandhang Sukerto kedini kedana nuninjih ingkang wuragil Ahmad Adi Wirmansah. Mugi saluring gati Purwamadya wasana rahayu nirewikara. Kabucal sedaya Sukertonipun dadosaken putra kekalih putra ingkang suci boten gadah Sukerto punapa-punapa. Pinaringan panjang yuswa tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh para lenggah ingkang manulya. Sasampunipun panjenengan sami diaturi pasugata tari bondan barungan ingkang sampun kasalarian para seniman seniwati muda bakti budaya. Laksana adicara mratitesaken napa ingkang dados panjenengan mengku gati ana tepi adating tanah Plujo. Adicara pangruwatan. Kepareng kula nepangaken paring nama Raden Bendul. Dening sisian kula Raden Tembem paringi asma. Kasuwun panjenengan sami hangestreni apa ingkang dados adicara pangruwatan kanthi purwaning madya wasana mugi rahayu nireng sambikala. Wis dadi kasunyatan iki dina ing pamungkuran aku sajak wis pirembugan marang sliramu. Lah nggih kula nggih tasih kemutan. Jumeneng papan pahargyan ora kaliya nampa nawala tiban utawa cecala mratitresna pangadeg adicara pangruwatan. Tetembungan sapa kang sinampiran jejiban pangadeg adicara pangruwatan kudu piyai kang sepuh ora mung sepaya suwane uga sepuh babagan karuwe. Sliramu wis paring ngatur ing pamukuran yen awak dhewe kudu madeg adicara kanthi nglamur laku kahanan. Sinebut kae jamak lumrahana ing tanah Jawa, priyayi sepuh kae sinebut kaki dalah wadon kae nini. Wis sak mestine iki dina ora sinebut Raden Benul karo Raden Tembem, nanging ganti jejuluk kaki legayek telah nini legayek. Sarujuk pinemu panjenengan karan kaki legek sonini legeye. Kaya mangko. Nanging kok malah kula capet-capet mireng prenjak ganter-ganter sak njawinipun griya ta kaki. Sasmitaning para nyasi sandra prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadurunge rompoke awak dhewe.
Coba dirantus sawetara rene. Nggih. Sajak bener iki. Kasunyatan tak sawang ana piyayi sarimpitan sak keluarga tumuju ana sajroning awake awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten ateges kula tambahin kahanan pahargyan Bapa. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Bapak Juri. Bapak Juri saking tlatah Masin Kandang Mas. Nggih. Leres nggih. Nggih. Masin niku dukuh gitu nggih. Nggih, dukuh Masin dusune Kandang Mas. Kula pun kaki legeyek darah punika sisian kula nini legeyek. Panjenengan tumuju sakjroning rompok kula sajak sak keluarga. Leres nggih. Ibu pinaringan asma sinten, Bu? Ibu Sagini. Ibu Sagini garwanipun Bapak Juri. Nggih. Ingkang punika putri panjenengan. Nggih. Leres pinaringan asma sinten? Rina Munawaro. Rina Munawaro. Lajeng ingkang Uragil. Paring asma Ahmad Adi Firmansyah. Ahmad Adi Firmansyah. Bapak Juri Ibu Sagini sakeluarga. Pilih panjenengan saking tlatah Kandang Mas tumuju sakjroning rompok kula mengko wigati punapa punika. Ngeten kaki legeyek. Kula niki memakai sak keluargane Bapak Juri sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putih-putune Bapak Juri marang kaki legeyek niki munggahe niki lahire barengi Surya saking wetan. Nuwun sewu Bapak Juri Ibu Sagini sakeluarga. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih. Nggih, mengko wigati ingkang angka kalih bilih Bapak Juri Ibu Sagini sakeluarga netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra kalih cacahipun. Kapara ingkang pambayun sekawit lairipun barengi mlethek ing surya saking wetan. Kang ateges Gondowangi, kang ateges julung kembang. Minggahing dipun pinaringan nugroho saking Gusti, nggih menika wujudipun Adi, nggih menika ingkang nomor kalih nggih. Nggih menika Ahmad Adi Firmansyah. Leres nggih. Mrika ugi keng kawastan Nandang Sukerto Kedini Kedono. Pun pasrahaken dhumateng kula sisian kula. Lumantar kula nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Nglukar Sukerto putra kekalih panjenengan. Nuwun sewu Bapak Juri Ibu Sagini. Anggenipun panjenengan pasrah putri putra panjenengan dhumateng kula sisian kula napa sampun ikhlas? Ikhlas nggih. Nekas putra putri panjenengan ketika. Bapak Juri Ibu Sagini, panjenengan ampun alit ing kalih. Pilih putra kekalih panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangkila dadosaken putri ingkang solihah putra ingkang soleh ngabekti tiyang sepagamilan migunan tumrapipun titiari kalenggahan pargian punika kalukar sedaya sukertonipun dadosaken putri putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang umur teman takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Juri Bu Sagini sakeluarga. Sak sampunipun panjenengan masrahaken putri putra panjenengan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar. Sampun cakem. Sajak cekap napa ingkang dados wigati panjenengan awit tasih kathah pakaryan wonten dalem kula tansah sugeng ndherekaken kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeyek. Ini legeyek. Kanugrahan saking ngersane Gusti menika kok mboten kanyono-nyono. Wis suwe anggonku omah-omah iki mau dereng diparingi wiji, lah iki aku dipasrahi bocah.
Loro lho cacahe lho Kaki. Siji lanang, siji Heeh. wadon, jumbuh kelawan aku Klesri Lah Ramo. nggih. Siji eding, ya Mm-mm. toh. Iya iki dina kasunyatan aku kok ya kepikiran lho. Ana apa? Anakmu jejer aku iki sajak wetenge klurak-kluruk. Wis maem apa durung? Wis makmurung. Iki munggah dhuwur lho iki mau omahe Kaki Jake, legeyek ya nek lho. ora ngeluwe wetenge ya mesti wae wis ngelak iki mau. Ya ngene lho Kaki. Kepiye? Aku katone kok ning mburi jek duwe beras kok segelas tah pira ketoke ya. Tak jake masak ning mburi ya Kaki. Jumbuh kelawan kahanan iki dina aku yo eling mburi kae ra ana telo. Heeh. Tak jabute. Ya aja suwe-suwe Iya, lho Kaki, Nek. mesake Coba anakmu. Di kowe, Dok. Kaget. Alah, alah. Lah ya pantes yen kowe kaget wong kuwi macan kok. Ngoyak-ngoyak. Lah wong lanang trimo jabel telo ngono wae kok ya randang mulih-mulih. Anci kebangetan tenan kok dadi wong lanang kok ya. Masamu mbok halo ku aku pacarmu piye? Aku lho. Kaki, Aku ki lho wis mulih. sampean ki mau tak goleki. Heeh. Lek ku goleki ki lho nganti ngelu sirahku. Rumangsamu aku yo mlayu ki lho nganti sandalku klebon upo priket kabeh. Jebot. Ngene lho Kaki. Jane ana apa to? Sliramu kok golak-galak apa ya ora isin karo anakmu lho. Kok isin piye to? Wong anakmu dhewe keweden kok aku isin. Lha ana kedadian apa? Iki mau lak ngene anakmu mbok kon ngejak masak ning mburi to Kaki. Lah iki mau malah ana kewan sing gegilani kawujudan macan lumebu ning rompoke dhewe. Pawon kae. Lah iya mau sak masik to. Terus aku ki mau mlayu karo anakmu sak karone lho Oh, iya, Dok. Kaki. Heeh. lah, Anakmu nganti kaget to, tenan. Terus tak jak ning gubuk kae to leh mung gawe kae. Sing biasane awak dhewe Heeh. ngaso. Heeh. Lah iku mau gubukku ya juga dimosak masikno. Oke kok cepul kabeh lho. Lah iya wong cagake mau siji ya pantes to yen cepol. Lah terus aku ya mlayu meneh. Dioyak meneh. Dioyak meneh aku mlayu ning Endi? kebunan. Aku Jero gendong bocah loro lho Kaki. Gendong bocah loro mengkis-mengkis tenan. Tak goleki iki mau kok lho sampean ki mau. lho isik kaya ana kedadian sajak musak masike Heeh. patebon kae. Aku terus mlayu goleki sampean malah ora ana ning omah. Aku njaluk pangapura. Lah ngopo kok njaluk Ora tegese iki ngapura? dina wong jenengane menungso ngono kasinungan watak lali. Ngono. Sawise aku buka lawang budulan kae, Heeh. lagi eling yen to Bapa Juri Ibu Sagini kae Heeh. masrahake putrane sak kloron kae Nandang Sukerto. Lho aku ya lali padha Lah wae iya. lho Kaki. Lah kok malah dumadakan aku digudak macan. Lah mula saka iku aku ora sida njabut wujuding tela kasunyatan aku njupuk wujuding janur. Sampean ki lho kok malah ora entuk tela malah entuk janur arep nggo apa? Ini legay. Piye? Sliramu kudu eling yen to Bapa Juri Ibu Sagini kae tetepi adat ana ing tanah Jawa. Urip Oh, ana ing tanah iya, Jawa kae Kaki. kebak adat budaya mengko wedi lan samudana. Janur sejatine ana ing tanah Jawa kae mengko wedi nur utawa cahya. Iya. Kang tumurun kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa, Heeh. iki wis tak paringi aji sangut. Oh wis ana ajine to Kaki. Bakal tak kalungi ana ing janggane anakmu sak kloron Iya, supaya iya, kalih iya. rubidoner ing sambit. Kaya ngono Kaki.
kaki legeye. Piye? Sak bubare anakmu kok kalungi janur kuning kok pasoryane katon semplorot to kaki. Jane iki ana apa? Ini legi. Piye? Seliramu mangerteni kanan kang kaya manuk ateges Heeh. nur utawa cahya wis nyawiji ning jiwalan ragane anakmu. Oh, Mula yang disawang tambah cemplorot pasuryan. katon ayune lho kaki, sing lanang ya katon Wis sak baguse. mestine mula saka iki kabeh wis kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya. Ewange manungku puja dening Gusti Kang Maha Oh, Kuwasa. ngono kaki. Anakmu bakal tak lukar sukerta. Iya kaki. Ini legi. Dalam kaki. Wis dadi kasunyatan iki dina anakmu kalukar sukertane dadi bocah kang suci ora disengkala apa. Iya. Jumbuhake kahanan iki dina. Anakmu bakal tak baringi jimat sifat piandel reh ning wis dadi anake kagelegene iki. Nyelamur laku jejuluk. Iya. Sing barep kae anakmu wadon prawan Perawan jlagur. jlagur, Sing lanang Joko jlagur. Joko jlagur. Prawan mujuti jiwa raga bocah wadon kang suci. Yen to Joko wis sakmestine bocah lanang suci jiwa lan Kaya raga. ngono kaki. Yen to jlagur bakal jumangka ana ing dalan kang luhur kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Iya, Kaki. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuane sakloron ngabekti kang ukir jiwa lan raga. Bismillahirrahmanirrahim. Rina Munawar. Prawan Slagur. Ahmad Adi Firmansyah. Joko Slagur. Kaki legi. Ini legaya. Aku matur nuwun banget gandeng anakmu ki Mas kok ganti jeneng ben ora dingeteni karo tangga teparo. Ning aku dina iki aku nuntut rasa tanggung jawabmu lho kaki. Aku mangerteni. Iya. Yen to kahanan kaya mangkono kang ateges wong lanang kudu nyukupi kebutuhan. Iya ta. Palilahmu tak kanthi ana ing kutha raja ngupadi panggopa jiwa. Sliramu tak tinggal kelawan perawan jlagur Joko jlagur. Aku njaluk kanca rowan supaya ngewangi jaga keselamatan anakmu sakarone. Sumlang jroning atimu yen to tak tinggal awit Iya. durung pinter babakan glowentahan. Iya to kaki. Wis sak mestine ning iki dina nyelamur laku aku kudu njaluk kanca ruang tangga teparo. Lah Mangerti yo? terus? Perawan jlagur Joko jlagur duwe kadang tuwa papat cacah kang wujud. Iya. Bakal tak wujudake pengarepanmu kang Kaya kanca ngono ruang kaki. sliramu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah aluamah. Mutmainah.
Supiya hamara alu amah lan kowe mutmainah. Yen to sekawitke badan lo sak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk guna sabyantuke kabeh tak kon jaga kadangmu anom prawan Slagur Joko Slagur uga dadi kanca rowaine legi apa saguh nggih. Saguh jaga aja nganti lirwa sakedheping netra. Ini legeye. Lak kewengen angkon kupati pangkupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga, keselamatan anakmu tak sampirno ing Kaya tudak. ngono kaki. Ning aku meling marang Apa, Kaki? sak budalku yen to sewaya-waya ana sak dring rompok. Bebaya sliramu ra bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Kaya ngono kaki bakal tak estokake kaki. Sewang-sewangan andum selamat ini legi.
Simbok iki mau bubar resik nang mburi. Si Sandene iki mau masakno kadang muanom sak karone. Lah kok tak goleki ngalor ngidul ngetan ngulon kok ora ana ning papan kene. Menyang ngendi papan dununge kadang muanom, Nger? Mutmainah. Yo kene kowe matur kaya ngono, Nger. Kadang anamu anes kae, Nger. Mutmainah. Simbok ning mburi ki mau semanti-manti kalawan kowe kabeh lho, Nger. Supaya jaga keselamatan kandangmu anom nanging jogene anggonmu jaga nganti lerwo. Mutmainah. Kowe sing duweni gondo pakrasa kudune ngerti yen arep ana bebaya ana ing rompok kene. Nanging jogene Nger, kowe nganti ra mangerteni Mutmainah. Tamangka kadangmu anom iki bocah sing kudu diruwat kaki legeye. Senajan kadangmu anom iki wis dadi bocah kang suci. Nanging simbok rumangsa wasumelang nanging dumadakan kadangmu anom iki mau ilang, Nger. Mutmainah. Sawayah-wayah yen ta bapakmu bali saka kutha raja banjur kepianggone matur simbok, Nger. Ning rikala dhisik bapakmu mandi-mandi karo simbok. Yen tak ana bebaya apa wae ning rompok kene kok nganti simbok ra bisa nanggulangi simbok kudu ngedrok lemah kaping 3 ya, Nger. Ayo ewang-ewang ana memuji ana ngersane Gusti kang ngakarya jagat supaya bapakmu bali ya, Nger. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun mateng jabang bainipun kaki legek wonten pundi dunungipun mugi-mugi galing-galing kondur. Kaki legeye. Nini legaya. Dalam kaki. Sumendal jroning atiku kasunyatan durung entuk pakaryan kang gumathok nanging nyawang pedhot limangan sak wring rompok awak dhewe. Nyandung ripet anggonku bali mangerteni kadang tuwa papat cacah sedih jroning atine sliramu tawang tangis kaya mangkin. Ana kedadian apa nini? Kaki legeye. Kula badhe matur mawon rumoso Sri sanget amargi ageng kalepatan kula dhateng panjenengan kaki legeye. Babakan apa to iki? Menika babakan putra panjenengan Prawan Slagur kekalih. Joko Slagur kae. Putra panjenengan kekalih ing dinten samangke anes kaki. Bocah sakarone ilang. Rumoso Sri kula dhateng panjenengan kaki legeye. Aturmu kaya mangkono kawis seksak jroning dadaku. Wis sakmene bakal tak untapake dukaku marang sliramu. Rumas bingung sanget manah kula kaki. Amargi kula ngincalaken putra panjenengan kekalih kaki legeye. Nini legaya. Dalem kaki. Dukaku iki dina sawetara tak candhek merga aku ora kuwawa nyawang sliramu tawang tangis kaya mangkin. Lajeng kados pundi caranipun kersanipun putra panjenengan enggal kondur kaki. Aku eling yen to manti-mantiku sekawit kedadian kasunyatan sakring rompok awak. Menika leres kaki legeye. Iki mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula saka iku Pripun kaki? candhek tangismu, tata atimu, munggah ning sanggar pamujan. Pandongamu tak kanthi budidayaku baline bocah sakloron. Pangestunipun panjenengan kaki legeye. Syabiyah amara halu amalan kowe mutmainah. Ora tambu apa kang dadi kedadian sakjroning rompok iki dina uga ora duka iki dina bakal tumiba marang sliramu kabeh awit tambah abot sakwuring pundakmu merga ilange kadangmu anom sakloron. Prawan Slagur Joko Slagur rakali omong jeneng kowe kudu balekake ana ing pengarepanku. Mula saka iku mumet nama inah iki dina.
Aji gondo pangrasa lan pangnuan iki dina tak suwun cakake kanggo luru adimu yaiku Prawan Dragur lan Joko Dragur. Cucu ing laku tumiba marang budamu kanthi paliraku enggal budhalo ge. Idladalah Subiyah hamara halwa mahlan kowe mutmai. Ora nganti gantalan dina, minggu utawa candra. Lagi sak kedheping nitra wae jeneng sira bali ing pangarepanku. Ning gene iki dina ora nggo kadangmu sak kloron kasunyatan ngirit kewan gegirisi kaya mangkene. Apa kang dadi sediamu, Nggir? Pancen niki sing nadah kala mangsa iki lho. Dadi kasunyatan kewan ing pangarepan nyidra kadangmu ana. Yen kaya mangkono banget panarimaku. Sekawitke badan alus sak cipta dadi badan kasar. Iki bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana menawa sakjroning gua karepane kewan gegirisi. Mula saka iki, Nggir, iki dina ora usah kesuwen manjing jiwa lan ragane Prawan Jago Joko Sagur. Mandeg-mandeg satriya-satriya teja leksana tejane wong aran katon gemlundung kok krikil malang-malang lir kadya pusat-pusat tentang ing marga catur tengahing prapatan. Yen kewan gegiris sing pangarepanku bisa tata jalma sapa kang dadi dasanama, Nggir? Manungsa tambuh marang aku. Sadroning tanah pulo Jawa kene ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung siji aku sing kena diarani Sri Bathara Kala Gelap Saita. Ya Raden Gembong kami jaya dadi jejuluk. Bali sapa kowe manungsa? Wani. Ridul aku sapa ngedadi asanamamu? Wela dalah Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Yen to iki dina kasunyatan kepengin mangerteni sapa kang ngadeg jering pangarepanmu ora kali sepone tanah Pluwi Jawa kaki legek kang dadi peparap. Wela dalah. Iwas kebenaran aku bisa adu arep karo kowe. Ya ing papan kene. Aku penake janji nalika sejarah ing tanah Pulo Jawa kene. Jadang mangane Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kebo sapi kidang menjangan sapi tulute. Iya kene. Mau ganti titisé Bapak Adam lan Ibu Hawa. Kagilegek Ana paran ing dina iki aku arep mlebu ning desa Masin kene. Ana pawongan sing jenenge Bapak Juri dalah Ibu Sagini. Bapak Juri kae handuweni anak loro cacahe. Sing kapisan Rina Munawaroh kae laire barengi mletheke Surya saka wetan. Sing kena darane bocah julung wangi. Ora mung iku, sing kaloro anak Bapak Juri kae duweni sengkala uga kedine kedana. Ya wis samestine dadi jadang panganku. Ning ya kene kaki legek. Sawise tak tadah kala mangsa. Tak grimah ora bisa ajur. Tak ulu malang-malang ning gorokan. Rasane panas. Pedes. Reh. Kuwi apa sebabe kaki Sri legek. Bathara Kala Gelap Sayuta wis dadi jamak lemar kasunyatan gredah ana sakjroning kelompok ora kali apa kal gawemu anggonmu netepi jadang panganut titi sing Bapak Adam kang nandhang Sukerta mangerteni Bapak Juri Ibu Sagini duwe anak nandhang Sukerta julung wangi uga kedini kedana. Nek goblok wis dadi jamak lumrah ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuta pelali nalika mbabat alson tanah Jawa kae. Entuk anggonmu goblok apa kang dadi jadang panganut sing Bapak Adam kang nandhang Sukerta nanging yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Tambali sananeh yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina jeneng Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mangerteni yen to bocah kae kinalungan janur kuning ning janggane. Kapara tak paringi aji sangut kang kaijabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges bocah kae wis karuwat sengkalane dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane kae. Nek goblok nek mangsa ora gawe ademe sakjroning adukmu, kasunyatan gawe sing sarane sakjroning gokar. Di Bathara Kala Gelap Sayuta. Ora tak selak iki dina aku njaluk baline bocah sakron yen to kasunyatan jeneng sira Sri Bathara Kala Gelap Sayuta mesti bakal sembah. Welah dalah. Aki legek. Ana paran Sugih kedel bondo wani. Kowe wani njaluk anakmu sing wis ana ing jero waduk. wis dadi Apa kasunyatan. pawitanmu?
Upama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Sayuti dali bebono kanggo gantine anakmu. Apa kowe Memayu sagup? hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa, kowe lan aku tinetahing alam donya. Syarat sarana baline bocah sakloron bali tanpa gethek ciri sawiji ing donya iki ana kawujudan apa kang dadi panjalukmu bakal tak sembadani. Kebiaring donya bakal tak cepake ugra jejaluk tumring lintang kelawan rembulan. Aki lege Ana paran ruwono gopok mulekno mripat. Aku ra mbutuhake gebyare donya. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kae. sing dek karepake. Anakmu iki raga kekandilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Minangka gantine raga kandilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih telu cacahe. Kuwi sing kapisan. Angka loro beras telung pitah sak bumbu pawone. Angka telu mori putih telung dedeg telung pawe. Ora rina ora wengi. Yen kaki legek sago wujudi. Anakmu bakal tak utahake kaki legek. Pitik seta telu cacahe gantine jadang pangedemke sakwiring wadukmu. Yen to beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Mori putih kanggo buntelmu yen suwayah-wayah madhep marang kuwasa. Kawujudaning donya iki apa kang dadi panjenengan? Mundur apecah iki dina enggal utahno anak. Yen kaya mengkono ora usah dadake kesuwen. Mundur sak jangkeh tampanono kaki bakal legek. tak tampani. Nini legeye. Pandungamu kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa baliku kelawan anakmu sakloron kos kawit. Ci, Coba titi aku tak mesake titine. anakmu. Mung siji kok kaki titianku. Apa iku? Janur kuning sing ana ing janggane anakmu. Lah iki katone kok utuh anakmu sakarone sing nganggo janur kuning. Aku ya matur nuwun banget kaki, gandeng anakmu sakarone iki mau wis ketemu nang papan kene. Lelakon iki ora tak silaki sawetara anakmu sakon kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap ngono Sayuti. to, Ing Kaki. rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa, waluya jati kaya wingine tanpa gethek siri sawiji. Iya. Ini legay. Piye kaki? Kabeh lelakon damar mancung jinubat. Kanggo wadining awak dhewe. Kaya ngono kaki. Ning kok malah aku krungu prenjak ganter-ganter sak njabane omah iki jane arep ana apa to kaki? Tak sawang saka kaduan kae saja. Bapak juri Ibu Sagini. Keganjangan tumuju sadering rompok awak dhewe. Kaya ngono kaki ditunggu sawetara nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangkling Bapak juri Ibu Sagini. Damel kageteng manah kula Pak panjenengan. Beto pitik leren tuku jaket barang. Janjane mengkuwi gati punapa punika. Ngaten kaki legeye. Kula niki mewakili sak keluargane Bapak Juri sepindah silaturahim kaping kalih ajeng jak wangsul putri putune Bapak Juri kaping 3 niki memaringi sedekah utawa ganjaran marang kaki legeye lan niku sampun ngruwatake putranipun kalih. Dados sedaya menika minangka sedekah panjenengan Bapak juri Ibu Sagini. Sampun ikhlas, Pak. Ikhlas ra. Badhe kula tampi mugi ndadosaken berkah lumebaripun rejeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampanonen. Sesampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesian kula titiari kalenggan marga punika ugi badhe ngajak kondur putri putra panjenengan. Nggih. Mbok kepangin napa nika kula kepengin pirsa wonten wigati punapa kok enggal-enggal kamawon dipun ajak kondur. Nggih.
putra badhe dipun hitanaken. Inggih menika Ahmad Adi Firmansyah. Leres nggih. Wis saged muji samangke mugi wijung slamet kalih Rubidana ing wikara pinaringane gadangan. Nuwun sewu Bapak dan Ibu. Kemri badhe wujud nitipaken ujung janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun Bapak dan Ibu. Nggih. Janur punika samangke panjenengan dekek sangenipun bantal utawi kasur. Nggih. Biasanipun putri putra panjenengan sare. Nggih. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabaten gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun nggih kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora nduwak wujuding janur, nanging aku nduwak sengkalane anakku. Julung wangi uga kedini kedono. Nggih, kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3. Nggih. Para sae saged nulis dadosaken putri ingkang solihah putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula. Peparing jejuluk Prawan Jlagur Joko Jlagur. Jangkepi syarat sarana Bapak kula aturi nimbali kang putri putra kanthi sebutan nggih, paling tulodo. Nggih anakku wadon Rina Munawaroh Prawan Jlagur. Nggih anak wadon. Nawaro. Prawan Jlagur. Dalem, Pak. Nggih. Nggih anakku wadon Rina Munawara Prawan Jlagur. Dalem, Bu. Bapak, Ibu, mangke Ahmad Adi Firmansyah teng dalem ditimbali kados ngoten nggih. Nggih anakku Ahmad Adi Firmansyah Joko Jlagur. Ngoten nggih. Mangke kan ngene. Ugi kula punika titip pasrah. Rasukane Adi Firmansyah nggih. Kenang nggih, kan mboten dicaplokke. Samangke nek buang janur kuning disarengke bucal. Pakaian iki. Nggih, disarengke sedaya, dilarung. Niki cara sugetone pun ilang. Nggih, disarengke mawon. Adicara sampun purna, sumangga dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah mugi sedya wigati kaijabah. Keluarga panjenengan tansah pinayon keselamatan kaberangan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Kula pasrahaken putri panjenengan. Nyuwun pangestunipun Bapa, Ibu damel jimat paripe. Dayana kasantosan. Purnaning pahargan Bapak Juri Ibu Sagini. Kota sugeng ndherekaken kondur tumuju dalem song-song rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saja Kaki akeh nggih, sing ya. dadi gawan saka Bapak Juri Ibu Sagini. Niki malah kula dipun betake wujudipun embor. Embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun mbok menawi sedaya wonten redinipun kan. Wis sak mestine ana urip tanah Jawa kae kebadat budaya mengkur dilan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Jawane. Embor awak dhewe wajib ngembora kerta ngandhakake marang tangga teparo ana ing Masin Karang Bener yen to Bapak Juri Ibu Sagini wis nglukar Sukerta putri putrane. Yen beras kuning. Ngeneng-ngenengake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Wujudi Bapak Juri Ibu Sagini kae. Ora lali marang kadang tuwa papat cacahe para nabi para rasul para wali wahtana Mekah Madinah tanah Pulau Jawa bil khusus kaki danyang sahibul wilayah ana ing tlatah Masin Karang Kandang Mas ugi lumeber ahli kubur jalan lan
Estri. Wonten wajibipun Wis dadi kewajiban yen to kasunyatane ora mung lairake dadi wong tuwa kae, Nggih. maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngurat sengkalan iki kewajiban. Kupat lepet. Bapak juri Ibu Sagini wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun Nggih. mateng tangga tekap teparo njaluk pangapura mbok menawa duwe gawe ngrewohi marang tangga teparo ora iso mbales utawa maringi apa-apa mun tansah dedonga lemah teles muga Gusti kang bakal bales. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Mengko werdi yen to kasunyatan Bapak juri Ibu Sagini wiwit awal duwe hajat lan akhir tansah nyuwun dhateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kali srubidane ring sambikala. Kapura sak badane duwe gawe to hajat kae, kaluwihake kajembarake rejekine kasasmitaning godhong luweh kang teges luweh lebih sembarangane kae. Rupat lan wujude adicara pangruwatan julung kembang utawa julung wangi minggaing kedini kedana iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat ten Gusti Allah, para nabi, para rasul, para wali wah tanah Mekah Madinah tanah Plujawi. Wabil khusus kaki danyang wonten ing tlatah Masin Kandang Mas. Ugi dipun hangesreni para pamirsa kakung sumawana putri tinampi ing dinten iki menika Kamis paing malam Jumat Pon. Kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala Allahu Akbar. Sri Bathara kala klap sayuta. Ora tegesak lungguh lera aku bakal dadi panjenengan iki bakal tak sembadani ini aku jadi sabian tuwa saguh. Jago kaki Yen legi. kaya mangkono, Rina lan wangine Sri Bathara kala gelap sak tak kon jaga keslametane daleme bawa jujuri Ibu Sagini. Yen to ngati bebaya saka lor, Tak papak saka kidul tak balekake ngalor. kaya kuwi saka wetan. Tak papak saka kulon tak balekake ngetan. Kang ridu saka kidul, Tak papak saka lor tak balekake yen ngidul. bakal temu saka kulon. Tak papak saka wetan tak balekake ngulon kan. Jejer babat wis wadhe mateng Sri Bathara kala gelap sayuta jaga keslametane daleme Bapak Juri Ibu Sagini. Yen to iki dina kasunyatan raga kanthi lan yo kepanjingan sukma. Seta wujude telu cacahe mundur sapecak bakal tak pinanggani. Bakal tak tampani kaki legi.